Ana tuwa Sang Prabu ulin sangkor keparko dening daton ginebeg dening bojo sarimpi sesarengan pamboyongin songsong kawat. Trina rontok kondune daton datan keparang pinarak mung simanganti gel manjingi daton katarios lulus Raharjo. Gantaring taryos kedakarana nebulna kang cedhak nyedhak kang tebih. Gambarkan ini kemudian taman edi pantil langan keraton tawang gantungan poro ceting yang sambil menggelar kagunan Jawa kalam cinondro kalamon cinondro candrane mindo rondo enggal ku mau sing nembangake sapa menika kanca pesinden saking Karang Lo Cilongok sapa nduk Mbak Wiwin Wiwin Sundari nggih apal lan ngerti aku suarane kok isih sementor wae ya. Nika janjine mboten kepaduk mawon medin. Ini anger kepaduk, mboten ngap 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 ngap. Sing sok madu iki sapa pengegonge? Sing sok madu iki pengegonge nutuk kempul niku wonten selan-selan niku jenengane maduk. Iya. Ngene yo nduk, sadurunge aku mbatutake lelagon kanggo mahargya hajate kang amangku gati yaiku slametan suran. Aku tak crita sawetara yo nduk, dhe pundi.
bejo banget kepetungane, petungane bejo banget dok. Ingkang bejo niku sinten? Ingkang bejo ki bapak ibu ingkang podo remen mirsani pagelaran wayang kulit. Bejane pun dos pundi? Biasanya nganti 5 tahun, nganti 10 tahun orang nonton dalang gino. Lagi sebulan kok pindok. Bejo banget soko kemurahane Bu Dewi Santi. Ingan nimbali aku. Iya. Ra ngerti ya nduk, ngertos nggih. Haiku. Lek golek duit ki gampang ning mbuange yo kepenak. Aku sawetara sak klima rong klima diparingi ngerti. Bu Dewi iki Bu Santi iki ora kepengin sugih kok yen kepengin sugih ki duit ora dibuangi. Wiwit ning Sokaraja jaman Kepungkur ki maringi duit karo aku yo akeh lan anggap mbayare gedhe. Iki rong bengi winginane sak bengi iki sak bengi pira? Lho gawe dunya iki katon ndlugruk. Ngaten iso. Lillahi ta'ala lahir tur sing batin. Bayar pagino kanggo nyenengake sar sedulur ing tapi swiring ing dukuh cilaku kene. Oh nggih ngono iku. Hamulane ingkang iku nduk aku lan sak kanca iki padha nderek ndedonga muga-muga panjenengane kang amengku gati tansah winantu saking karhayon panjang. Sanes Bu Surya. Bu Surya durung kondur oleh munggah haji tanah suci. Seniki pun kondur, alhamdulillah kondur selamat bisa munggah panggung kaya padatane. Oh nggih. Saking pambedhe kula sak tamunipun kondur minggah haji mboten kersa melawak. Yo kersa wae. Kok dadine munggah haji yo jalaran melawak kok. Lho kok jalaran melawak? Bu Surya ki sok wangsalan. Wangsalan pripun? Yen tembung telake jane ora kasar. Telake swara metu saka jonggo kuwi diarani telak. Sok wangsalan adol salak ning kali kudi adol telak nggo munggah kaji. Oh ngaten ya. Aku ngerti kok nduk Bu Surya ki munggah haji ki ora dol pekarangan, ora adol warisan. Dudu duit gaji, wong ora kagungan gaji, gaji saben bengi. Lek kumpul-kumpul lek melawak iku. Akhire kaporo luwih sawise kanggo mbangunake putrane lan bangun dhewe mbangunake adine. Iki sing luwih akeh kelakon munggah haji. Oh, ngaji yo. Nggih nderek matur suwun alhamdulillah. Kena kangge tepa palupi liyo liyane mbok menawa bisa kaya Bu Surya iku. Ngelak-ngelik ning empere wong barang gawe ning tundune munggah haji ora dodolan pekarangan. Ngaten kena takon dhewe mengko yen kowe ora percaya. Oh nggih mugi-mugi kangge tepa palupi. Lajeng samangke menapa badhe langsung Bu Surya mengko dhisik. Iki ana pundutan lagon kok nduk. Lagon pundutan ya. Kanca penggender cobi manglarasaken pelop. Nah. Bu Endang niku sinten? Iku pesinden Bu Endang. Iku sing sok ngelak-ngelik yen dina Minggu awan nyindeni ketapruk. Oh, nyindeni ketopran ya. Kuwi lho penyanyine sing agem kaca tingal. Napa mripati pun pun nemin durung iku rak ming nganggo manis-manis kok nduk. Yen ngagem kaca tingal ki sengsaya mundhak manise. Yen boten ya malah munggah maneh manise. Bu Endang cobi kula nyuwun dipun sekaraken. Cobi napa kados wonten menawi kepireng wonten radio-radio ingkang sok kula pirengaken
niki lagunipun Dandang Gulo Sidoasih. Unen-unenipun sairipun nyumanggaken menawi badhe ngangge sair Bayi Meremu-remu nggih monggo. Monggo Bu. Dandang Gulo Sidoasih. Podo-podo dandang gulo ini ora podo karo liyane ya nduk. Mboten sami. Iso. Monggo. Banyumas apa nduk sanes kula ngertos nika ugi saking Ayuja kok nika. Oh iya. Lamun adoh caketing dene ketoprak tumun main ketoprak mboten melu dabukanipun dabukane yen kowe ngerti ya mesti pegang peranan monggo yen cedhak tansah suwun Bu Endang Bu. Inggih, dawuh sami-sami Mbak Limbu. Anut ingkang mundhuti lagon kapuri dipun terasaken lagon Wuyung. Nggih, sepindah menika panjenengan nimbangane samparanipun semuten kula aturi kalian jumeneng Bu. Monggo Bu, kula aturi jumeneng lagunipun Wuyung. Nuwun sewu Mbak Limbu. Dos pundi? Kadosipun nai ngadeg kula dereng saged. Sababipun? Manah dereng dumugi. Oh, gitipun tugek-tugekaken mboten napa-napa. Cinasa menika panggung ringgit mboten napa-napa. Upami kok lepat ingkang lepat kula. Ini janipun mboten jer panjenengan ngagem tata krama ingkang sae, sopan santun. Inggih angga unggun nun sewu kang kanca-kanca sing lenggah mboten napa-napa Bu. Nggih menika nuwun sewu sanget nungkak krama nggih Mbak Limbo. Monggo dipun badhe jumeneng iringanipun Parang Tritis Mas.
sugeng dalu pendang monggo. Inggih sugeng dalu Mbak Cange. Menika kula nyuwun pangapunten saestu. Mboten napa-napa. Awit keroyo-royo mundi dawuh panjenengan. Nggih, gutuk selo, Bu. Inggih. Gutuk niku bentur, selo niku watu. Upami kawula mboten purun ngadeg wonten mriki. Nggih. Inggih. Kadosipun benjang-benjang mboten dawuh nderek malih. Oh nggih, malah menawi ngaten kula turi tumut malih menawi kula mboten pentas. Oh nggih, wonten dalem kemawon nggih. Nggih. Meteki samparan nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih meteki menapa mawon. Oh nggih mekaten. Dados Mas Wuyung. Cekap mangke gara-gara malih. Oh inggih. Nggih, mangke gara-gara panjenengan kula turin nyekar eling-eling EBGBG-an. Menika wonten pundutan maling yang kapundhut dening keluarga ingkang kagungan hajat kagem pasugata rawuhipun para tamu ingkang lenggah wonten lebet utawi ingkang mirsani saking jawi. Wah, lagunipun Senthir Lenga Patra niki.
Lagu niki menawi sanes